Bapak Ibu lan para sedherek sugeng pepanggihan wonten ing dalan Padang inggih edisi dinten Senin tanggal 2 Maret taun 2026. Salam wonten ing patunggilanipun Gusti Yesus lan mugi sih rahmatipun Allah Sang Rama tuwinsipun Gusti Yesus wonten ing panjenengan sami. Sadèrèngipun kita nampi pangandika ingkang dados dalan Padang ing dinten menika, sumangga sami sembahyang langkung rumiyin. O Allah Rama kawula kasuwargan, pinuju asma paduka agung linuhurna paduka ingkang maha kuwasa. Dening wanci menika kawula saged sowan malih wonten ngarsa paduka narbuka manah kawula kangge nampi wedharing sabda. Kawula nyuwun pepadang supados sabda paduka saestu ndayani gesang kawula saya mantep ing pangandel dhateng Gusti Yesus. Lamban kurbanipun Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin. Ibu bapak lan para sedherek, jejering dalan Padang dinten Senin menika begja dene Gusti Allah sabar. Begja dene Gusti Allah menika sabar. Pratelanipun kitab kalih Petrus bab 3 ayat 18 lan gangsal 11. Kalih Petrus 3 ayat 18 lan gangsal 11 ngendikaken mekaten. Sajrone kowe padha nganti-anti marang iku mau, padha mbudidaya supaya tinemu tanpa cacat sarta tanpa blentong ana ing ngersane kelawan tentrem rahayu. Sarta kesabarane Gusti kita nggak anggepen minangka kelonggaran tumrap kowe supaya oleh karahayon. Bapak Ibu lan para sedherek, tembung sabar menika kados dene jimat ingkang cespleng. Sing sabar kuwi bakal dhuwur wekasane. Mekaten. Mila lajeng inggih kathah tiyang ingkang wijanten wong ki mbok ya sing dawa ususe to. Sing sabar. Ora sithik-sithik nepsu, sithik-sithik nepsu. Nah, ewas manten Bapak Ibu lan para sedherek. Dasar manungsa nyatanipun winates bab kesabaranipun. Tentu menika beda kalian kesabaranipun Gusti Allah. Saestunipun krana dosa sampun nguasani jagat ngriki, mila mestinipun jagat saisinipun menika kaukum dening Gusti Allah. Klebet kula lan panjenengan sami mestinipun nemahi hukum dening Allah krana lampah dosa kita. Krana kita seneng gesang wonten ing pepeteng lampah nyenyamah Gusti Allah, taksih seneng laku ingkang boten bener. Kamangka Gusti Allah sampun wanti-wanti supados kita sami mbudidaya laku urip pener lan bener. Sampun ngantos gesang kita pating blentong kebak rereget supados ing akhiripun nampi karahayon. Nanging nyatanipun kados pundi Bapak Ibu lan para sedherek? Kita taksih remen lampah dosa kemawon. Syukur bagi Bapak Ibu lan para sedherek. Dene Gusti Allah nelaken kesabaranipun. Sabar sarehipun Gusti Allah menika ngantos mboten ndawahaken bebendu. Menika kanthi tujuan menapa? Supados kita manungsa menika sami sadar bab kalepatan lan dosa kita saha lajeng inggih meratobat. Sabaripun Gusti Allah dereng ndawahaken paukuman dhateng kita krana dosa kita menika, jalaran Allah paring kelonggaran, paring kesempatan dhateng kita kangge meratobat. Mila ibata begja kita dene Gusti Allah luber ing kesabaranipun. Tetep nenggo kita sami saged nampeni karahayon. Ing raos bingah dene nampi karahayon krana Allah paring kesempatan kangge mratobat. Sampun ngantos kita lajeng gumunggung dumeh Allah iku sabar. Lah kita lajeng nganggep enteng laku dosa. Toh Gusti Allah sabar lan ngapurani dosa. Nah, sampun ngantos malah mekaten. Patraping lampah ingkang bener
lan ingkang pener tan liya inggih menika manungsa mbangun turut Gusti. Sadhawuhipun Gusti kita estakaken yen to taksih wonten lepat lan kekiranganipun kita akan jujur kemawon wonten ngersanipun Allah. Sinarengan raos andhap asor nyuwun pitedah kangge gesang suci mbangun turut Gusti. Amin. Monggo sami sembahyang. Matur nuwun Gusti, panyuwun kawula pinaringana kawula sami manah ingkang kebaing pangandel. Jalaran kawula mangertos ibu tosih nugroho paduka. Paduka sabar sareh nenggo kawula ing patobat. Manah kawula paduka neraken paduka berek kangge purun rila meratobat saking laku dosa kawula Gusti, lajeng ngarah bangun turut ing kersa paduka. Merkono brayat kawula ing saurting dalu mangke yen kawula mapan tilem katangekna wanci enjing kanthi berkah. Lan sedaya ingkang wonten ing griya mriki sae menika barang darepek kawula menapa dene kawula, anak-anak kawula, tiyang sepuh kawula, semah kawula paduka reksa ugi Gusti. Paring kesaratan dhateng ing sakit. Paring kiyat dhateng ing ringkih. Mekaten atur kawula duh Gusti pinujya asma paduka lambaran rah kurbanipun Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin.